Masak, aku gak masak. Gak apa-apa masak. Oh, rencananya katanya masak opo sih awakmu? Jangan sok, Mbak. Lek kak yo jangan payem ambek goreng tempe. Yo lek gak males sambel no bisa arek-arek iki yo. Yo tak nyambel, Mbak Lel. Ono aduke iki kayak blonjo. Ono kok, Mbak Lel. Nas, kamu hari ini ke kampus apa enggak? Enggak kok, Pak. Hari ini aku free, tak rebahan aja di rumah. Oh. Aduh, tumben enggak ke rumah Wawan. Wawan sekarang aneh, Mbak. Kemarin itu aku ngomong yang kata sambian, "Wan, kamu mau enggak jadi amprinku?" Tiba-tiba dia kayak jijik tugasku, Mbak. Tak tanyain alasannya, enggak dijawab, diem tok. Baguslah, biar kamu enggak sama Wawan terus. Mak mau berangkat, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nas, kamu suka sayur sop apa sayur bayam? Sayur sop aja wis, Mbak. Padahal enak sayur bayam lu, Nas. Enakan sayur sop, banyak jenis sayurnya. Walah, ya wis tak belanja dulu ya. Yang. Ya Allah, baterai vaporku belum tak cabut, Rek. Yang, kok lama sih dipanggil? Apa, Yang? Aku mau belanja dulu ya. Belanja buat apa sih, Yang? Ayolah, jangan boros-boros. Sudah saatnya kita perbaiki keuangan mulai dari nol. Opo sih? Wong aku iku kate blonjo gawe masak, duduk gawe liyane. Hah? Masak? Kamu mau masak, Yang? Iya, mau masak sayur sop sama goreng tempe. Ya Allah, istriku, tumben-tumbennya kamu pengen masak. Mimpi apa semalam? Gak mimpi apa-apa. Mbak Lela hari ini tuh lo gak masak. Diam di odo lagi bantu-bantu tangga. Jadi aku yang masak. Asik-asik, sayang dulu. Mwah. Ya udah, aku tak berangkat dulu. Ya, hati-hati ya. Ya. Goreng tempe jangan sop. Lapo kon put? Pae. Cari wong biyen, lek masak dipangan dhewe gak oleh medit-medit, lek makem cek lego. Ada yang perlu aku bantu? Aku juga bisa masak loh, Yang. Emang kamu bisa masak apa? Masak air. Aduh. Waduh, Rek, mesra-mesraan di tempat umum, Rek. Ngasih contoh yang gak bener. Ada keponakanmu ini, Rek. Masa kamu gak malu? Siapa yang mesra-mesraan, Nas? Lah itu tadi buktinya peluk-pelukan. Aduh, minta rokoknya satu rok. Makanya kalau belum kerja jangan ngerokok. Nanti tak bilangin Mbak Lela loh kalau ngerokok terus kamu. Mulutmu jangan murahan ya, Rok. Dikit-dikit ngancem bilang Mbak. Ayolah, minta satu. Nih, ambil satu. Iya, Rok, satu. Aku tahu kok uangmu ngepres. Hei, Nas, kon iku lek gak duwe-duwe gawe tuku rokok, koran iku lu lintingen sedoten. Loh, kamu jangan ngeremehin aku ya. Aku gak punya rokok, kehabisan rokok, bukan gak mampu beli. Uangku banyak di ATM lebih 10 juta. Yo ayo kene, Nas, lek ancen duitmu akeh. Mbak E sele ono duit 2 jutae. Mbak E gak nyekel duit blas. Mosok gak sah kenang Mbak E lele. Aduh, emang ya Mbak hubungan kita saudara, tapi kalau masalah duit musuh. Ngocah apa benas, Nas? Loh, kamu rok pengen tak nyanyiin lagu masalah lagi? Masalah. Cari ribut lagi, Nas. Cari ribut lagi, Nas. Enggak, ampun Bang Barok. Makasih ya rokoknya. Loh? Ya gini dong, Yang. Kalau ada waktu longgar itu masak biar sama seperti wanita. Hei, lah emang aku selama ini duduk wanita? Mbok kira aku walang. Wes kono lo aku tak masak dhewe, delok nrara iku lho. Iya sayangku. Yang, Rara gak dibuatin susu ta? Duh, ojo rame-rame. Susune Rara iku lentek, Yang. Itu loh, Yang, Rara ngerengek kayaknya haus, Yang. Gak haus, Rara iku ngantuk areke. Coba Yang susuin dulu ya. Asiku gak bancar metune, gak subur, mangkane Rara gak tak susoni. Kok bisa gitu asimu, Yang? Kate gak iso ya apa? Wong sing nyusu wong loro, bapak sak anake kate gak entek asiku. Ya maaf. Jangan ku wis mateng. Ambune suwedep. Chef Susi gitu loh. Saiki kari goreng tempe ambek nyambel. Alhamdulillah wis mateng kabeh. Mandar kabeh podo seneng masakanku. Halo. Barok iki mang lak tak kira ngloni anake ndek kamar. Kok malah turu ndek ngarepan ngene. Ya opo yo? Anak sak bapake podo doyan turu. Duh. Ngini-ngini aku yo sayang. Saken rek arek iki kesel. Lan bulan.
Bulan. Nang dise bulan iki dibengoki gak krungu. Lan bulan. Iya, Cak. Kok niku lapo ae sih? Diceluk kok budeki. Sepurane, Cak. Bulan lagi konsentrasi menghias mata. Mari iki aku gregeten tak buak kabeh macaanmu iku. Penggawean liane ngoret-ngoreti raya iku niku. Wong ancene, bulan lagi belajar make up moto, Cak. Masih kok model opo ae? Pancet rupamu gak kira berubah. Cacak lah. Lapo sih celuk-celuk bulan lapo? Iki lo cacak wong nang mepe kelambi. Cacak kesel maru mba-mba. Tekmu wis tak umba pisan. Lah sing ngongkon cacak umba-umba lo ya sapa, Cak? Sing ngongkon sapa? Terus lek pakaian rusukate didilat, gak diumba. Wis pimpin kabeh iki. Ya Allah, bulan maning sing kena. Dipipi di endi, Cak? Sembarang lan pipin di endi. Pokok golek panas kono lho. Kok sik takon ae kono iku mesti. Iya, Cak, iya. Kasen cak nyentak kok. Iki lho. Saiki cacak kate refleksi wajah kate maskeran. Wingi digawe viral, eman gak digawe. Bulan njaluk maskernya, Cak. Wis gak usah. Masker larang. Cacak lek. Bulan maca gak diolehi. Tapi cacak dhewe gawe masker. Percuma, Cak, percuma. Cacak masuk gawe masker lho. Tetep ae wajah cacakku blenyek. Kok ora njok protes saya ndang pipi niku lho. Iya wis dalan kene. Bulan tak ringkesi peralatan make up bulan. Ya ngono. Lek mari gawe apa-apa diringkesi. Cek gak telecehan nang dinangdi. Mosok lipstik sampe di jeding. Wis koyo Mbak iku sempuk dagingi. Iya, Mak. Wis iki tapi tak entas sik tak patenani kompore. Di mana sing tak candak sundenge iku yo? Ya wis candakan. Mak, serundengnya ini tok kan? Ya, iku. Ya, wes ini serundengnya wong aji ya, sing di piring. Ya. Tak ternoi. Ngapain Pak Imam telepon aku ya? Astagfirullahaladzim! Aku lupa hari ini masuk kerja jam 2. Yang, aku cuci muka aja ya, gak usah mandi. Kok buru-buru banget sih, Yang? Aku lupa, Yang, kalau hari ini ada kemajuan jam kerja. Lah, kamu gak makan dulu, tak, Yang? Aduh, gak nutup waktunya, Yang. Nanti aja sepulang kerja tak makan, ya. Oh, alah, Yang, tuas aku masak. Lek kamu gak gelem makan. Maaf ya sayang, ini kepepet waktunya. Janji nanti pulang kerja tak makan masakanmu. Aku berangkat dulu ya, assalamualaikum. Tuh kamu mesti. Bos, mbok. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nasanas. Keselirek, mari goreng cenggereng sak munu akeh iku lho. Jan aku dhewe sing ngandangi rasane boyok katik aku. Nasanas. Anas metu Mbak Lel. Metu. Ojol mana? Mana ngomongin kate anting di oma lo hari iku? Baru kerja jam piro sus? Si tas budal sampe muli iku mang. Oh iyalah. Iku lo Mbak Lel, masakane wis mateng sampe maem. Iya iya sus, aku mari mangan bareng-bareng karo wong-wong si tas gawe kulupan. Engko ayo tak pangane. Walah Mbak Lel. Ana sus mangan ya? Gak ero Mbak, arek kait mang metu pas aku masak mang lo. Anjene arek iku yo, anak ibari yo. Ya wis aku tak ngeyesit sus. Kok sore tim balik bioto mana aku? Nah, ini kan panas. Mang di cacat di kokon mepe di panas. Bener kan dek ini? Ini ya kena panas yo. Dek ini ya lumayan panas. Gak bisa ya. Ah, kena panas kan? Kurang siji rek. Dole de endi yo? Iku bisa dole de kono ditompok gak popo kan? Ah. Wis tombok kene ae. Mama Lela, Bulan pamit yo. Iya, Bulan. Makasih Mama Lela. Anas yo, lek mari gecek sesane vapor iki, gak tau didelesin sing genah. Mesti semrawut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kini kok. Kini. Ya Allah, Mbak.
apalagi mbak lek mari gawe bekakasiku diringkesi sing rapi ojo mati celetat koyo ngene engko lek ketleso bingung sing rati goleki. Iya aku lapar mbak. Lapar ya mangan mosok lapar karaoke wong ya wis dirasakno mbak Susi akeh ya enggak maksudnya ambilin gitu loh. Ya Allah nak mbok yo ojo ngalem cukup dhewe kok. Kan mbak udah tanggupi buku sendiri. Duh, lek ngerayu cek pinter ya makmu itu. Ayo ambilin mbak, please ambilin. Karena sampean kalau ngambilin makanan itu enak mbak, mantep, nikmat rasanya. Ya. Wis mbak, jangan banyak-banyak nasinya. Waduh, protes rek. Jika kon jogok dewe gak gelem. Badanmu itu loh biar agak gendutan. Makanya makan ditambah, Nas. Waduh, rek. Susi goreng tempe seombok kayak asbes gini iki. Oh masak sayur sop. Iya mbak tadi aku yang nyuruh. Loh tapi lah kok sakme ini wortelnya kandel-kandel. Apa ya mateng ta iki. Lah iki wortel model apa iso modelnya kayak selangkangan gini sih. Susi Sus mbak Sus. Iya mbak Lel. Kon masak apa, Sus? Masak sayur sop ambek goreng tempe, Mbak. Opo-opo? Ya gak popo, Sus. Iki lho, Sus, ukurane kok koyo ngene iki model katok. Sing iki kandel-kandel ngene apa ya mateng ngono lho. Pikirku kan dipangan keluarga dhewe, Mbak. Tadi tak irisi sak mono-mono cek lego. Ya gak lega kalau segitu, Mbak Sus. Adanya mati keselet, gak bisa ditelen. Lah iki ucet iso utuh koyo ngene, gak ketok blas. Ya sepurani Mbak Lel, sepurani Nas, sancen aku jarang masak. Ya wis gak apa-apa, ben-ben ya lek masak diirisi cilik-cilik ya. Iya Mbak Lel. Ya, ayo Nas. Dimakan Nas. Nah, aku ini apa ini gak bisa dimakan, Mbak? Bisa, bisa coba. Coba empuk kok udah matang. Kan enak, yuk makan. Jangan protes makan yuk. Nih, sambalnya. Sambalnya Susi istimewa cuma cabai digerus. Ya kan pagi. Tapi sih bersih rumah dulu kah? Mbak, belikan es, Mbak. Ojo es ae, Bu Pones gak dodol kok lu duwe gawe. Lho. Apa iki gombalan terus kok dik ini? Lah iya kau si RT sih. Lho. Dik krebak-krebak aku barang iki. Ya helm. Wah, that's empty. Opo re? Loh, tangi. Tangi. Opo, Mbak Lel? Maksudnya opo pembahan terus dele di ngarepe omahku kabeh dicantol sembarang kalir. Loh, kudu aku sing mepek. Terus sopo? Iki pakaiane sopo, he? Iki Lan Bulan. He? Bulan. Sopo? Lan Bulan. Opo sejak? Ini Lan. Kon mepekku mandi endi? Opo? Ayo isya di ngarepan kono cak kok iso di ngarepan iku lulan tak cari sampean kok kon mimpi di ngen sing panas di kono tak goreng no ngen sing panas cak hei tapi yo gak semrawut koyo ngono nduk sing ono pakaian gak garing gak bersih tambah mamel gak kakak gak adike padha dene tolong yo iku mepene iku saya ketemu di omaku di ngarep-ngarep aku gak ro yo tolong urusan dhewe yo apa sampe di omaku ngono maneh. Saya tidak maksud di dua ribu pepen dingin panas sih. Kok sunang ngarep ngarepane omai wong kau niku. Nah aku lek kata pepen dingin panas kok di seneni. Di dalam di panas seneni. Di mana sih saya ini? Di ngarep kono cak. Cukup. Ya Allah.